yo yo ya iki minangka pamomonge. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jane piye ya? Aku ki ninggal iki apa ngono ya. Kebes itu kita agak bingung. Bingung ya. Ora usah omongan aja ya meneng. Nah, apa aku sampai meneng nih? Meneng gak kaya watu ya. Bedeng-greng no. Apike ngopo? Apike nyawa utangku. Nih, tangan pikiran. Wah, komplit. Udah saya ndak ora kakaruan. Nggih, ngaturaken matur nuwun dumateng warga masyarakat Labuhan Kudu. Oh nggih. Sampun nimbali kula sak rencang. Nggih. Bingit. Iya. Balik. Oh nggih. Matur nuwun. Matur nuwun sanget. Nggih. Mugi-mugi mawon warga masyarakat Kudu lancar rezekine. Nggih, Bapak. Panjang umure. Nggih. Pinaringan gagah waras. Amin. Apa meneh? Lah ya iki mau Bagas Waras liyane iki apa muga-muga sing nandhang pacoban ingkang walaya temeng jati. Gagah waras slamet dayanipun. Amin. Nggih, sedaya pinanggih kelancaran samukawis. Ugi sik among tamu. Tani. Among tani ora among tamu. Among tani. Among tani pinaringan tulus alus anggenipun pangan. Amin. Bijang Nggih. tahun ngajeng Undang malih. Ora usah nganti tekan taun ngarep. Nah, kayak Angger arep ngopo kek ngundang. Ora kesuwen taun ngarep iki. Lah iki ragat. Lah ragate wong piyai-piyai kene iki nek bondo iki wis turah-turah. pokoknya nek undangnya saya murah ngono ya. Iya. Saya murah nek undang. Murah. Murah, saya murah. Ora apa-apa suwe-suwe tangkine sing mlebet. Nek gek murah. Monggo Mas Pentul. Dipun. Mang dongake aja kenganyang gedang bae. Nggih. Nggih. Mugi-mugi sedaya masyarakat Kudu Nggih. sik dereng asal bojo ke asal bojo. Amin. Sik dereng pripun ya? Ya sing dereng napa meneh liyane sanese dereng kagungan garwa. Sik dereng kagungan garwa nggih ampun boten sah nek sing pun dibagi tuwa boten sah. Oh dadi sing Malah repot. Oh ngoten. Nggih, nggih. Soale tiyang wedok sakniki niku ae kepenak dhewek. Nek lomba abang sing nandur pari tulus pari, nandur Amin. kacang tulus kacang. Amin. Ampun rek gedurek cemplung nandur jarak tulus jagung jaman bengi. Sik baleni. Ampun apa, Pak? Gedurek cemplung. Terus Nandur jarak tulene tulus jagung. kuwi ndadak ampuh kowe iki jenenge. Saking ampuh-ampuhe tiyang kuno niku. Oh nggih. Dadi nandur jarak malah tuwa jagung. Oh ya. Mugi-mugi panenipun saged melimpah kalih taun menika. Amin. Sik gadah hutang kajenge gampang gangsar anggenipun nyaur hutang. Amin. Sik mboten gadah ampun nyoba-nyoba gadah hutang. Boten, amin. Nggih. Pokoke ampuh jenengan yanu. Nggih. Lindungake. Nggih. Kayak niki kersane Gus Budi nih. Anu Mas, Dalem. niki langsung lelagon. Oh lelagon. Nggih. Kula nyuwun ini rindu. Oh ini rindu. Kudu nih. Kedah. Oh, iya. Ampun Tuhan sekali. Iya. Sapa doyok sing nyanyi sapa? Sing nyanyi sing cantik-cantik kuwi. Oh iya. Lah artise siji wae di Gitu. parani ya, terbane mulai. Enten kepentingan. Nggih, wonten kepentingan boten napa-napa. Nggih, lagune ini rindu, Cok. Nah, dicaweske alon-alon satoto. Niki kepareng
minangka pamomonge Kang Beles sareng Kang Pendul beksa jejogetan. Lagune kok ya ini rindu, ora kena didrek, ora iso diganti. Ora. Oke baik. Pokoknya ini rindu. Ya. Iya. Tapi kita kanca-kanca semua. Yuk, kanca-kanca. wis mangap para sebelum entek jebulane. Ora ngene iki garapane. Nggih, terus pundi Kang Pentul? Kula Kang Doyok nyuwun lelagon. Nggih, kula jeng nyuwun lelagon. Wajib nyuwun lagon. Ning campur sari mawon. Campur sarine napa? Kodang kuning. Monggo, Mengke tak sindikane rada mengen-mengen. Nek saiki iki urung tekan nggon permanukan. lah mangke niku nek repet-repet kodange padha turu. Ora, manuk arep men manggung apa bengi kodange Turu. engko bengi tenang. Ning aja nganti ora lho. Nggih. Nggih, Tenang. monggo.
iki para prajurite monggo disukani Sasmita. Babine sampun siaga kan sama. Yo. Iki prajurite. Yo. Hai,
Yo, yo, yo. Oh,